Ing jaman biyen, ing sawijine désa, urip wong enom kang jenenge Jaka Tarub. Dheweke manggon karo simboke, ingkang kerep diarani Mbok Randa. Piyambakipun urip kanthi sederhana. Mbok Randa wis sepuh, kerep lara, uga wis kerep menehi paweling kanggo Jaka Tarub. Kan wis dewasa, wis wayahe golek wadon kanggo dadekne bojomu le. Pripun tombo foto cacing openi sampean riyin kok nggih dereng ajeng rabi. Lah kena ya wis reti oleh simboke tambah tuwa le, rasa nyambut gawe, simbok yo ngrasa nek umure simbok wis ra tuwa meneh le. Ampun sonten nonton iku tombo. Sok bakal kowe ngerti le napa mulai mangan. Kowe iki yo pengen karo kowe urip bahagia ra anak lan putrimu le, tak bojomu bareng le. Nggih pun Mbok, kula tak mados anu riyin pamit mados kayu riyin. Oh iya le, hati-hati ya le. Nggih Mbok. Jaka Tarub banjur lunga menyang alas kanggo golek kayu. Sakwise entuk kayu kang cukup, dheweke banjur siap-siap bali. Joko saiki teng pundi? Muter ngetos niku, Pak. Pak, sakniki sampean nang goleki Joko, Pak. Nggih. Oh, Joko. Ono apa? Mbokmu sedo. Apa kowe iki, Mbok? Lah kok karo sapa mbok ning omah, Mbok? Sabar ya, Jok. Sabar yo, Jok. Iya, sing sabar ya, Jok. Wayah kanthi wayah wis dilewati. Ananging rasa sedih kang dirasake Jaka durung bisa ilang. Saben dina Jaka Tarub mung bisa ngangen-angen nasibe. Kowe ngopo nek kene dhewean, Jok? Aku ngerti kowe wis sedih. Tapi iki seneng iki yo penting. Aku kangen simbok. Wis ikhlasno, simbok wis tenang ning awakku. Yo, ayo golek manuk kowe yo. Yo. Ing sisih liya ana widodari sing padha ayu-ayu medhun saka kayangan. Para sederek, sawangen papan panggonan iki apik tenan. Wah iya bener, ora salah awake dhewe mrene. Iya, kepiye nek awake dhewe adu seneng kene? Ayo, mumpung durung ana menungsa. Ayo. Kayak suarane wong wadon. Iya, ketoke suarane ning kono ki. Bali wae yo, sapa ngerti iki setan. Ya Jok ayo bali wae. Lah bujire. Kono du bali wae. Aku tak golekane dhewe. Akhire Jaka Tarub milih maju anggone niliki asal swara iku mau. Jaka Tarub kaget nalika dheweke bisa weruh ana 7 widodari sing lagi adus ing telaga iku. Ayo, nek balene kayangan iki wis sore. Ayo. Loh, lendaku kok ana? Ayo, kok durung nganggo selendang? Selendang kok ilang? Mungkin kowe lali sing Joko. Ora mu tak bawa kene, amu selendang-selendangmu. Urane ya Wulan, awake dhewe ra iso ngancani kowe ning kene. Nek menawa selendangmu ketemu, lek bali ning kayangan ya Wulan.
6 widodari kepeksa kudu ninggalke Nawang Wulan kanthi rasa sedih. Ora let suwe, Jaka Tarub teka lan nyedhaki Nawang Wulan. Apa kowe? Ngapa kowe ning kono? Sing tenang, aku duwe ngolo. Apa jenengmu? Lah ketone koyo kesasar nek kene. Jenengku Nawang Wulan. Aku asale saka Kayangan. Omahku nang ndi kono. Kowe iso leren ning omahku sik. Ya wis menawa kowe ngolehake. Wis ayo. Mesakne yo Jaka ditinggal simboke sedo tekan saiki rong sida rabi. Ujuk Jaka ora payung. Oh iya, ora payung. Iya. Loh, iku Jaka. Paten sapa iku karo Jaka? Junjuk calon bojone Jaka. Jangan muat kena mati diomongke. Nggih. Sakwise pirang-pirang sasi, Nawang Wulan wiwit rasa kepenak lan dadi kulina urip ing jagat iki. Ora disangka-sangka, Nawang Wulan duweni rasa seneng marang Jaka Tarub, uga sakwalike. Jaka, aku seneng urip ning kene. Masa lan? Iya. Lan. Aku iki tresno marang sliramu, Lan. Aku uga marang sliramu, Jok. Sakwise ngungkapake perasaane dhewe-dhewe, Jaka Tarub lan Wulan mutuske supaya enggal rabi. Dheweke pinarengan anak wadon kang jenenge Nawang Esih. Nalika Nawang Wulan lagi ngliwet, dheweke namung gunakake 5 wiji beras. Amarga duweni kekuatan kang bisa nggawe 5 wiji beras mau dadi sego sak wakul. Nawang Wulan uga ngelingke bojone supaya ora buka kendil sing dienggo ngliwet. Jaka, jaga nos cilik ya, aku arep metu. Nanging janji aja dibuka ya. Iya. Jane masak opo iki nggo 5 iji tok. Jane niat masak pura. Nalika dheweke mbuka wadah beras Jaka Tarub, Nawang Wulan nemokake slendang. Bener-bener ora disangka, slendang iku mau jebule duwene Nawang Wulan sing wis pirang-pirang taun ilang. Nawang Wulan banjur sadar menawa sing nyolong slendange yaiku Jaka Tarub, garwane dhewe. Loh, jadi seprene Jaka sing jikok slendangku. Jaka, dasar pengkhianat. Jaka, jadi seprene pas nyolong slendangku, banjur arek nyeneng awakku. Aku iso jelaske Lan. Aku jikok selendangmu ben iso urip bareng karo awakmu Lan. Jaka, pengen ngerti, aku itu manusia biasa, aku bidadari. Saiki aku kudu bali nang Kayangan. Ojo Wulan masake Nawang sih. Awakmu tenang wae, aku bakal nglakoni kewajibanku marang Nawang Sih. Wulan. Ibumu ninggal ke awak dhewe, Nduk. Anggone slendang sing wis ditemokake, Nawang Wulan banjur bali menyang Kayangan. Dheweke lunga ninggalke anak lan garwane. Dene Jaka Tarub saiki balik ngrasake kelangan. Ananging rasa getun ora bisa nggawe Nawang Wulan bali menyang Jaka Tarub. Widodari iku wis kebacut lara ati, lan Kayangan uga wis ngenteni tekane Nawang Wulan. Amanat kang bisa kejupuk saka crita Jaka Tarub yaiku apa kang ditutupi bakale tetep kebukten. Mula iku awake dhewe kudu nduweni kejujuran supaya urip tentrem lan ora bakal nyesel ing pengarepe.